mulya salamiya Kinabekten manis aruwing garayut ginarum ungling budaya sampun mumantar wonten ing antariksa sinarengan ngesti laras ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sarta sugeng hamreksani pagelaran kita Santi Agung Ketoprak Ngesti Budaya ingkang dipun pimpin panjenenganipun Dimas Heru alias Subur saing dipun kelewentah panjenenganipun Nimas Yayu Kamalin kanthi alamat Desa Joho Kecamatan Sale Kabupaten Rembang. Para sutresna Bundulya sasampunipun panjenengan sami dipun pasugata jukit gambyong minangka kagem hamurwakani pagelaran dalu punika. Saderengipun pagelaran kita lajengaken keparenga kita ngaturaken para paraga paragawati ingkang badhe maranggul jibaning dalu punika. Saking sakutra paguyuban kita minangkani pamundutanipun ingkang hamekugati mundut satunggaling cariyos utawi lelampahan Kebu Marcuwet Lino. Kebu Marcuwet Lino utawi laripun Joko Umbaran. Sutradara katindakan dening Sendo Pandowi ewo dening Asten sutradara katindakan Dimas Suwaji Astiko. Unglipun Kiai Ngesti Laras dipun pangarsani Dimas Kamit saing dipun kelewentah panjenenganipun Bapa Parem Wibisono. Ewu dening pesinden utawi Suwarawati katindakan Nimas Leni Kopiko. Para sutresna Bundulya Getri kangka sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Granthi Adipati Bandar Subali katindaken Kiraka Sutimin. Ibu dening Patih Bandar Pati katindaken Dimas Bagus Gunawan. Senopati Bandaran katindaken dening Pranjawi. Ibu dening prajurit karameaken Suniman Putra Sandi Woro Ketoprak Ngesti Budaya. Kebu Marcuwet minangka dados tengenipun cariyos dalu punika dipun paragani dening Kiraka Grandhong. Joko Temon katindakan Dimas Pipin Raharjo. Iwut dening Sumarsih katindakan Dimas Prasanti. Mbok Kebu katindakan dening Restiana. Atekan angka salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Prabu Brawijaya Brahmatunjung katindakan dening Sendo Pandowi.
Iwut dening Patih Maudara katindakan Dimas Agung Wibakso. Senopati Haryo Jejetan katindakan dening Suwaji Astika. Garwa Prameswari katindakan dening Titin Harahayu. Gedrekangka salajengipun gambaraken wonten ing Taman Sari Kabupaten Granthi. Jinggawati katindakan Mas Wulansari. Iwut dening Mban katindakan dening Yayu Kamalin. Minangka panggala wentah sandiwara Kroprak Ngesti Budaya. Gedrekangka salajengipun gambaraken wonten ing Pertapan Gambir Sekedhi. Pamengger katindakan dening Sanat Hadi Saputra. Iwut dening Joko Umbaran katindakan Dimas Bagus Damijan. Pujan katindakan Dimas Bagus Tabah. Erpat utawi Dagri minangka kagem libur manah panjenengan sami dipun rameaken trio lawak Cak Subur minangka pimpinan Ketoprak Ngesti Budaya kabantu Dimas Gogon Sarto Pendek. Dayun katindakan dening Slamet Widodo. Para sutresna Bundulya mekaten kala menggah ranjaking dapuan para paraga Paragawati ingkang badhe maranggul salebetipun cariyos lairipun Joko Umbaran Dewawasiri Pirangan Kebu Marcuwet Lino. Pramila panjenengan sami kula atur mirsani ngantos titi purnanipun pagelaran dalu punika. Pramila monggo sami anggayuh kamulyanipun nusa lan bangsa kanthi landhesan Pancasila. Ing usana Ngesti Budaya tetep hanjayeng bawana. Rahayu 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 sabun kumati. Pamurwani pagelaran Ketu
marang sira Bandar Subali. Sira mahas ing asesapun minta marang Sang Hyang Widewasa Bathara kang gelar jagat. Amung sira ngupati marang pepandang. Sira ngupati sapa satenane kang ngrenah dene wong tuamu ya pepundhenmu kang mukir marang jiwa lan ragamu. Wis titiwah yane mangsa kala tiban kodrat lamun sira kudu mangerti lan sira kudu ngudi tuwuh marang sedane wong tuamu Harya Subandar. Pepundhenmu Harya Subandar ora kabanjut ngersaning Gusti nanging dikrenah marang wong-wong Majapahit. Mula cukup semene Bandar Subali saka wong tuamu. Adipati Bandar Subali, Kulaturi Jungkar saking Palenggan, Yai Adipati Bandar Subali, Kulaturi ajak untuk ing sanggar pamujan Yai Adipati Bandar Subali. Adarbati, paling jauh Kanjeng Adipati. Aku duwe paweling opo lawan sira saklor. Paling jauh Kanjeng Adipati Bandar Subali. Sasampunipun panjenengan nyuwun marang Gusti Kang Akarya Jagat. Jangkepi 40 dina welas. Sok sinten kemawon boten dipun paringake jungkar saking Palenggan Dampar Maesodari. Nyuwun meminta marang Gusti Kang Akarya Jagat. Ya kene kowe wani jugarake kelawan aku. Pangapunten dalem Kanjeng Adipati. Ngantos kula digarake panjenengan. Sakmenika wonten tamu badhe kepanggih kalih panjenengan. Tamune sapa lan saka ngendi? Sakmenika Patih Harya Jetetan saking Majapahit Kanjeng Adipati. Kanjeng Senopati Harya Jetetan. Wis nggih. Harapake lebone penuh. Saged dawuh. Ngaturaken kawilujengan rawuhipun jengan tika Kanjeng Senopati Harya Jejetan saking Majapahit. Laksami wilujeng to Sang Senopati. Yai Bandar Subali, todonga lan pangestumu anggonku tumekaning Kadipaten Granti kalis ing Sambikala lir kadya ora ana alangan sawijing apa ning kosok balen Yai Bandar Subali. Piye to kabar kasuwanane ana ing Kadipaten Granti? Saderengipun
kula ngaturaken sungkem Oh, konco wonten ngersanipun Sang Senopati Haryo Jecetan. tak tampa sepadha-padha ning ora lewat puja pangestu kuwi tampani Rai. Kula tampi kula pundi minangka dados jejiman. Sang Senopati Yai Bandar Subali. kahananipun wonten ing Kadipaten Baranti rikalenggan punika sami kemawon nandang gerah Lagi wae nandang loro. si Sing tegese wonten ateges loro badan wadat kula niku boten banjur kapara ingkang loro menika ati kula. Yai Bandar Subali. Yai Bandar Subali kok ngandhake yen lagi loro sajroning atimu, ora loro ing badanmu. Sing tegese ana ing Kadipaten Granti iki ana wigati apa lan ana bebaya apa Yai Bandar Subali. Panjenengan boten usah selak. Saking kasunyatan Sudarmo kula Iya, Haryo Subandar pura wonten ing Kasedan Jati sing tegese pun mati. Boten karana kabanjut dewa, boten banjur kapara. Sedanipun Sudarmo kula Haryo Subandar krakena dening Brawijaya Pramatuna. Areh ning Brawijaya Brahmatunjung wis utang pati kawan Haryo Subandar. Wiwit dina iki Adipati Bandar Subali ana ing Granti Balelo. Balelo. Yai Bandar Subali. Haryo Jecetan kepi. Yai Bandar Subali kok ngandhake balelo. Teges nunggak semi marang wong tuamu kenalika kae dikrenah marang Prabu Brawijaya Brahmatunja ning Praja Majapahit. Ora salah Yai Bandar Subali. Yen wong tuamu Haryo Subandar nalika kae kakrenah marang wong-wong saka Praja Majapahit ana benere. Jalaran ngopo? Dene wis duweni luput. Lupute Sudarmomu ya Haryo Subandar ning Praja Majapahit nalika semono dikempit lan diindit tak kandhani. Oh, kleru, oh bener. Kewajiban anak kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Mula ana ing dina iki uga aku nganakake garis pepisah Majapahit jen Majapahit Granti cek beno Granti. Yai Bandar Subali. Kepiye? Yep. Tajeni apa kang dadi kandhamu? Yen kowe iki tegese mbalelo baguguk manguta waton bondan datan poratu mengkang pranatan ning Praja Majapahit ana ing ngersaning Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmatunja. Sing kok karepake jur kepiye? Nanging Yai Bandar Subali, Nanging kepiye? yen kowe ngandhake mbalelo ana ing Praja Majapahit tegese kowe iki nggelar gajah kang tanpa serati mengko pepuntone nuwuhke peperangan. Tamangka peperangan kae yen ditulis kanggo aksara apa wae wengis lan kejem. Kang menang bakal kacondhang, yen kalah bakal dadi pindhang. Mula kanthi kuwi yen kowe kena tak endhake kanthi saronaris. Tandhake kanthi saronaris, aja ya Yai. Kae tuladane akeh patok balung krikil untu. Saya-saya akeh waranda bocah cilik yatim piatu minangka peperangan.
Mula kanthi aja mok bacot iki, Kyai Bandar Subali. Pancen wong Mojopahit jrikete. Punjering pranatan aja ning Mojopahit. Punjering pranatan ana ing Kadipaten Granthi. Kyai Bandar Subali. Kepiye? Damar mancuk cinupet. Tekaku ning Kadipaten Granthi iki mau aku ora ngajak jengkah kelawan kowe, malah kaporo saka guru lan Bupati Pemancat. Ki padha awantu-wantu rawuhmu. Jalaran ngopo? Loro telu papat kancik. Wis ora marak sebo ngabiyantara ana ngersaning Sinuwun Prabu Brawijaya. Kula kanthi ayo bareng-bareng sowan mengko ana berket repotan aku sing bakal matur marang kersaning Prabu Brawijaya. Nek aku ora gelem sowan Jurarepa. Kyai Bandar Subali. Kepiye? Aku minangka duta pamungkas kautus marang kersaning Sun Prabu Brawijaya Brahmatunjung. Yen pancen tekaku ning Granthi ora kekantilan kelawan kowe, Granthi bakal tabuhi Batang Sayuta. Penono Aryo cecetan, Aryo cecetan. Perasaan ning atiku. Aku ora bakal bali sowan ana ing Mojopahit. Alamun to aku ora bisa juwing-juwing wandane Brawijaya Brahmatunjung. Titenono, titenono. Yes.
Adipati Bandar Subali. Apa kaya ngono kuwi cacane tumenggung